Apa ya Bu? Wah, kapan lah butuh dasar Bu? Kok cuma wacak ngono lah Bu? Kayak satu saya malah ngatur iya. Nganti Bu. Weh, dandanmu jan umben dandan melayu itu kok entar. Aduh mumet Pak. Oh jadi mumet. Dasarmu apa ya Bu? Aku kira belanja, aku kira belanja. Belanja kan tapi ya jualan dandanmu jan sak kole lho Bu. Kole dandanane. Pol. Iya, sabar kayak selimang ewe. Wih, dan sak kole ya Bu. Mas, iki cocok iki. Coba nih. Wih, modelmu nih. Kayak muta Bu. Wih, jangan cocok iki sak pole iki. Tapi ya Pak ya. Sak pole apa ya Bu? Wih, kapan lah butuh dasar iki Bu? Kok cuma wacak ngono lho Bu? Ku dasar Bu. Tidak madak. Kayak satu saya malah ngatur nur. Iya wes belanja. Ya benar belanja. Ada 100 mat, 110 lumayan. Mata ini lupa. Apa ya? Loh, aku mah arep belanja loh. Loh, betul iki. Aku cuma pergi. Loh, iya. Pak. Ya kula tak ke belanja. Iki, ora enek iki lho, suwon iki lho. Kacau iki. Duit 110 iki tanggo apa ya? Buat ngopi apa karaoke? Oh, kok iso iki lho. Iki yang tak belanja. Lah kok malah kowe guru-guru kowe ngelon iki mang yo. Malah bojoku nang kene tanggone. Nah, iki kok nek belanja kok. Ini. Alah, tiba seneng atiku. Aku kira belanja malah. Ya seneng kayak 110 lah kok malah dijupuk meneh. Waduh, hipnotisku gagal berarti. Loh.